Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atamut taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ja'alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa a'ada alaina min barakatihi amin. Faedah rakaat salat niku nggih. Qala Bahasnawi, faedah rakaat salat. Faedah rakaat salat. Iki kae sampean apa? Kae tanda kurung nggih. Tanda kurung sing kotak niku. Lan maneh mulane salat iku den dadekake warna telu. Dadi salat niku didadekno tiga perkara, tiga jenis nggih, tiga warna. Apa ae tiga warna iku ana sing 2 rakaat, ana sing 3 rakaat, ana sing 4 rakaat. Ya, didadekake warna telu yaiku 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat. Kenapa kok ngoten? Nah, iki diantara hikmahe. Ya, ngomong hikmah iki mboten taklil tapi ya hikmah. Ya, hikmahe ya utawa faedahe napa? Krana suwiwine malaikat iku ana sing 2, ana sing 4, lan ana sing 3. Di malaikat iku duwe swiwi. Ya ana sing swiwine 2, ana sing swiwine 3, ana sing swiwine 4. Ngerti swiwi ya? Dadi manut ing wilangane swiwine malaikat awet bisa nutup para malaikat ing panggonan kang luhur iku merga ana suwiwine bisa meber. Jadi malaikat iki iso dumugi ning panggonan sing dhuwur, sing luhur iku ya merga duwe suwiwi. Ya akhirnya iso meber. Nah, salat nggih ngoten 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat. Ya nganut kaya malaikat. Malaikat iki duwe suwi kadang 2 suwiwine, kadang 3, kadang 4. Ya supaya napa? Salat niki seakan-akan menghantarkan kita ke perkara ing panggonan sing luhur. Nggih, paham nggih? Tapi niki ya iki ana apa jenis dikira-kirano ngoten nggih, dikira-kirano. Dadi ora iso dijazmno kaya ngono kuwi kudu ora iso. Nggih. Banjur Allah Ta'ala dadekake kedue anak Adam ing salat 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat seperti suwiwine para malaikat. Banjur anak Adam bisa tumeka sowan maring Allah Ta'ala kelawan nglakoni salat kasebut. Dados ya salate iku ana sing 2 rakaat, 3 rakaat, 4 rakaat nggih sing madani suwiwine malaikat niku. Ya niki supaya apa? Supaya anak Adam atau manusia niki saged sowan ning Gusti Allah nggih dengan salat-salat kasebut niku wau. Lah wong sing salat niku padha karo wong sing lagi sowan ning Gusti Allah. Mulane nggih sing apik nggih nek salat niku kudu sing apik, sing khusyuk, sing khudur, ya pakaiane sing sopan. Karena iki hakikate lagian sowan ning Gusti Allah. Ana dene faedahe anane salat fardu iku amung 5 krana pathoke donya iku gunung 5 ingkang ngepung ing Ka'bah. Dadi pathoke agama iku ana iya iku lho. Sadurunge iya iku kalimat iku satampe. Iku iya 5 seperti gunung 5 gunung, setelah iku ana kalimat 5 sampean tulis iku. Seperti gunung 5 kasebut iku dadi pathoke donya. Jadi nggih faedahe salat fardu kok 5 waktu tok iku. Nggih. Niki madani napa? Madani pathoke donya. Pathoke donya iku gunung-gunung niku. Yaiku sing jumlahe ana 5. Nah, gunung napa? Gunung sing jumlahe 5 sing ngepung ing Ka'bah, ing Ka'batullah nggih. Jadi Ka'batullah utawa Mekah niku janjane lembah niku. Ngono Mekah niku janjane lembah.
biwadin. Wadin itu artinya lembah, biwadin di zara'in inda baitikal muharram niki Quran iki. Jadi Mekah niku posisinya ning lembah, ngerti lembah nggih? Lembah niku ya posisine rodok sing tanah sing mengisor ngoten lho. Niku Ka'bah ning kono, Mekah ngoten. Posisine ning iku. Mulakno ya kiwa wengene iku gunung-gunung. Lah ana 5 gunung sing ngepung Mekah, sing ngepung Ka'bah. Karena iku lembah mulakno sering terjadi banjir. Mbiyen niku pas ning zamane Kanjeng Nabi tesih 6 iku pernah kejadian apa banjir. Sehingga Ka'bah niki do runtuh. Ka'bah do runtuh. Soalnya apa kena banjir bandang. Soalnya posisine Makkah niku pancen ning lembah ning apa wadi iku dataran sing rendah. Nah sedangkan kiwa tengene niku gunung-gunung. Nggih. Nah sehingga biyen Ka'bah nate hancur pas zaman Kanjeng Nabi isih enem. Akhire wong-wong niki do ngumpulaken arta gawe bangun Ka'bah dengan syarat artane bener-bener sing halal. Bener-bener apa sing halal. Nggih. Sehingga ya janjane Ka'bah niku ora kotakan kaya ngono kuwi. Tapi kotakan plus ana bunderane. Nggih. Ana kotakan plus bunderane. Tapi zaman semono nggih duwite cukupe namung gawe bangun Ka'bah sing kotakan ngono. Dadi ora iso pol bunderi ngoten mboten saged. Mboten cukup artane. Akhirnya sak kotakan. Ya, akhirnya nggih sak kotakan niku sing dibangun. Lah terus wekdal niku para pemuka-pemuka kabilah. Ya kelompok-kelompok teng Mekah niku nggih qabail atau kabilah ning Mekah, nggih keluarga-keluarga besar ning Mekah niku do royokan pengen entuk kehormatan ndokokno Hajar Aswad ning panggonane. Iku wis meh royokan wis meh paten-patenan wong Arab iki koyo ngono kuwi zaman jahiliyah ngoten niku kecentok sithik ora iso. Ya kecentok sithik gelutan. Gelutan ora dhewean senggel wong loro ngono ora. Tapi ngejak bolone. Ya ngejak apa jenenge pasukan ngejak kabilah-kabilah. Ya kabilah yang ngoten. Mbah iki bener, mbah iki salah, asal iki sing kabilahku tak bela. Niku wong jahiliyah dhewe ngoten. Nah terus akhirnya wis meh tukaran guru-guru sapa sing akhirnya ana nggih setunggal tiang sepuh niki nyai usulan sing bijak. Lah usulan sing bijak yaiku napa? Wis ngene iki engko soal ndokokno Hajar Aswad pasrahno ning wong sing pertama masuk ning haram iki nggih teng haram atau tanah suci ku mau nggih lataran Ka'bah niku lewat pintu ana pintu sing disebutno ngoten lah pintu A misalkan. Iki wong sing pertama lewat kono engko sing kita sepakati untuk ndokokno Hajar Aswad. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku adalah orang yang pertama. Iku durung dadi nabi niku nggih. Iku durung dadi nabi. Adalah orang yang pertama kali masuk lewat pintu sing disebutno mau. Ya, akhirnya wong-wong delok. Sapa iki? Oh Muhammad, anak Abdullah, putune Abdul Muthalib. Ya ponakane Abu Thalib. Akhirnya wong iki do sepakat kabeh. Ya karena ndelok track record-e Kanjeng Nabi ku bagus. Kanjeng Nabi niku wong apik. Jadi wong iki oh iya sepakat cocok iku. Akhirnya do sepakat wis ora apa-apa. Sing ndokok Hajar Aswad adalah Muhammad, gak masalah. Iku do sepakat kabeh. Lah iki hebate Kanjeng Nabi. Hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus Kanjeng Nabi untuk kesempatan oleh ndokokno dhewe Hajar Aswad oleh janjane dhewe ngoten oleh utawa dimonopoli
keluargane Kanjeng Nabi nggih iku ya oleh-oleh wae. Bani Hasyim misalkan ya oleh-oleh wae. Ya, karena wong sing menang, Kanjeng Nabi sing menang. Tapi iki lho hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi teng Mekah zaman niku ana 4 keluarga besar. Apa 4 keluarga besar. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nak dipasrahno ning aku, beliau nak pasrahno ning aku nggelar rida. Jadi Kanjeng Nabi nggelar ridae kain ridae niku digelar Hajar Aswad dok ana ning kono. Wes iki sing nggawa rono kok bareng-bareng pojok kene sing nyekel kabilah A, pojok kene sing nyekel kabilah B, pojok kene sing nyekel kabilah C, pojok kene sing nyekel kabilah D. Akhirnya kabilah-kabilah niku ngerasa dihormati, ngerasa untuk penghormatan, dilibatno dalam napa nggawa Hajar Aswad niki sebelum didokokno ning Ka'bah. Akhirnya sepakat iku nggih ya digawa bareng-bareng bareng tekan ning cedhake Ka'bah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing mendhet nggih terus bar ku ndokokno teng mriku. Ndokokno teng apa pojoke Ka'bah niku. Lah dari sini niki hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi nggih hikmahnya beliau nggih betapa bijaksananya beliau sehingga ya wong-wong Arab niku ra sida gelutan gara-gara masalah niku. Kabeh ngrasa dihormati, kabeh ngrasa dimulyakno. Lah balik neh teng mriki. Dadi nggih Ka'bah niku posisine ana ning lembah. Ya Mekah niku posisine ning lembah, artine ning dataran rendah. Lah kiwa tengene niku akeh gunung-gunung. Ya. Nah iki nek disebut kita mriki gununge ana 5. Iki disebutke bahwa gunung 5 niku dadi cagake donya. Maka salat niki namung 5 waktu krana napa? Krana pathoke donya iku ana 5. Nah, dadi salat 5 waktu seakan-akan kaya gunung sing 5 mau ingkang dadi pathoke donya. Nah, iki filosofine ngono nggih, tapi yo bolak-balik tak omongke iki hikmah sing dikira-kirakno ya ora pasti ngoten. Ana dene kumpule salat 5 iku khusus ing umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ganjarane ngungkuli umat liyane kang wis dingin. Ana keterangan hadis salat subuh iku mahu salate Nabi Adam, salat duhur salate Nabi Dawud, salat asar salate Nabi Sulaiman, salat maghrib lane ku dihapus ya lane dihapus, salat maghrib salate Nabi Yakub. Mau ana keterangan niku dinene dihapus nggih, dinene dihapus. Ana keterangan wonten ya. Mboten ana dine tapi ana keterangan hadis salat subuh iku mau salate Nabi Adam, salat duhur salate Nabi Dawud, salat asar salate Nabi Sulaiman, salat maghrib salate Nabi Yakub, salat isya salate Nabi Yunus alaihimus salam. Nah, dadi ngeten. Niki nyebutke bilih nabi-nabi sadurunge niku nggih niku disyariatno namung satu salat, satu nabi satu salat. Ya, iki contone subuh niku salate Nabi Adam. Dadi Nabi Adam gadah syariat nggih salat subuh. Nggih nglakoni napa salat subuh. Sing liyane mboten. Salat subuh tok. Iki salat duhur salate Nabi Dawud. Dadi Nabi Dawud gadah syariat nglakoni salat duhur. Saliyane iku mboten. Terus salat asar salate Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman nggih ngoten. Ya salat asar tok, liyane mboten. Salat maghrib ya salate Nabi Yakub, liyane mboten. Ya salat isya salate Nabi Yunus. Saliyane isya Nabi Yunus mboten salat niku. Lah niki disebutno bahwa kumpule salat 5 waktu nggih iku khusus ning umate Nabi Muhammad. Artinya napa? Umat-umat sadurunge Nabi Muhammad niku nek kon misal kon salat iku salate namung sak wektu tok sedina. Lah niki kagem umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dikon salate salat 5 waktu. Nggih supaya napa ganjarane luweh akeh daripada umat-umat sakliyane, umat-umat sing wis dhisik. Ya niku ngoten. Nggih.
Enak iki dikon ganjaran tambah akeh ganjarane. Nggih. Ngene iku kudu syukur sampean. Soale napa janjane asline 50 wektu ya. Janjane 50 salatan. Ya salat zuhur kono 10 salatan, asar 10 salatan. Kuwi janjane kados ngoten. Nggih. Nah, tapi iya nanti disebutke teng mriki, nanti disebutke. Nah, tapi alhamdulillah akhirnya tinyang Kanjeng Nabi akhirnya dadi 5 tok. Niki kudu syukur iki. Dadi sampean ya bandingno 5 nggih iki adalah ya sing sadurunge adalah 50 dadi 5. Ngono iku ben dadi syukur sampean. Aja bandingno wah kok enak ya umat Nabi sadurunge trimo siji-siji tok salate. Nah kene kok 5 waktu ya aja bandingno ning kono kuwi. Nggih. Saiki dalil wajib salat. Iki kae dalam kurung nggih. Ana dene dalil wajib salat 5 kasebut iku dawuh Gusti Allah taala ana ing dalam Quranul Karim mengkene dawuhe. Dadi salat 5 waktu niku nggih, salat 5 waktu niku napa jenenge nggih wajib. Kenapa kok diwajibno ya soalnya ana dalile yaiku dawuh Gusti Allah wonten ing Al-Qur'an. Ya dawuh napa? Iki surat Al-Baqarah wa aqimus shalah lan jumenengno salat. Nah, kok disebutno kenapa kok jumenengno salat nanti disebutke. Jadi mboten waf'alus shalah, lakoniyo salat mboten, tapi jumenengno salat. Ya, kenapa? Karena maknane kok ngene iki. Engko beda antara nglakoni salat ambikan jumenengi salat niku beda. Maknane nekanono sira kabeh ing salat hale dijumenengaken lan dijejegaken. Tegese nglakonono sira kabeh ing salat kelawan netepi maring pira-pira syarat rukune salat kang wis den terangaken dening para ulamaul fikih. Jadi kon jumenengi nggih. Jumenengi kenapa? Soale jumenengi atau njejeke salat niku ana nilai pluse dhewe. Yaiku napa? Nglakoni nggih nglakoni salat ambek netepi syarat-syarat dan rukun-rukune salat. Juga adab-adabe salat barang. Khusyuke barang ya dikon jumenengaken salat, kita dikon jumenengaken salat ya. Tapi nak fi'lus shalah niku sangger sembuh-mbuhan nggih. Sangger sementing nglakoni ngoten. Tapi nak aqimus shalah utawa jumenengaken salat niku ana nilai plus ya. Lah yang diperintahkan kepada kita niku adalah jumenengaken salat mboten kok cuman nglampahi salat mboten. Lah ya. Jadi kon jejegake salat jumenengaken salat kanthi istiqomah ambekan syarat-syarate rukun-rukune niku yo perlu dilampahi sebagaimana syarat-syarat dan rukun-rukune dijelaske para ulama fikih wonten ing kitab-kitab ya. Saiki bahas tentang napa janjane sing wajib bagi umat Kanjeng Nabi niku adalah 50 salat. Janjane ngoten. Ya, tapi alhamdulillah ana keringanan. Lan ana keterangan, ayo delok meneh. Lan ana keterangane, ana nene ya, iku diweki ya iku. Lan ana keterangane dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengkene kayak titik 3. Ya mengkene faradallahu alayya wa ala ummati 50 salatan falam azal uraji'uhu wa as'aluhu takhfifa hatta ja'alaha 5. Yo di mana nih kado kok ora manani iki. Oh enak yo nak kitab basa Jawa langsung yo gak manani sampean. Farada niki hadis Kanjeng Nabi ya disebut kaya farada wis ngwajibaken Allahu sapa Allah alayya ing atase ingsun wa ala ummati lan ing atase umat ingsun khamsina ing 50 salatan apane salate falam azal mongko ora lebar-lebar uraji'u mbaleni sapa ingsun hu ing Gusti Allah
Wa as'alu lan nyuwun sapa ingsun hu ing Gusti Allah at-takhfifa ing keringanan hatta ja'ala sehingga dadekaken sapa Gusti Allah ha ing salat saged salat iku khamsan ing 5 ya khamsan ing 5. Lah nek artine pripun iki artine iki dawuh mengkene ya artine iki dawuh mengkene apa isine Gusti mboten tegese nggih tak iku dihapus Gusti Allah iku paring fardu kedue aku lan umatku 50 salat. Dadi janjane sing diwajibno kagem Kanjeng Nabi ya kagem umat Kanjeng Nabi adalah pira 50 salatan. Mongko ora leren-leren oleh ingsun nuwun pasudan. Pasudan niku napa? Pengurangan. Ya sampeyan tulis. Pasudan niku artinya napa? Pengurangan. Ya. Njaluk dikurangi. Mongko ora leren-leren oleh ingsun nuwun pasudan bola bali nganti kari 5. Nah, jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya janjane dikai pira? Dikai 50 salatan, wajibe 50 salatan, tapi untungnya Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku selalu baleni terus sehingga akhirnya dadi 5. Nah, engko kisahnya engko tak jelasno. Dadi maune, rungono. Dadi maune ing dalem waktu subuh iku 10 salat. Dadi ngeten. Jadi 50 salatan niku mboten 50 waktu mboten nggih. Tapi tesih 5 waktu, tapi setiap waktune 10 salatan. Subuh 10 kali, ya zuhur 10 kali, asar 10 kali, ngoten nggih. Jadi maksudnya ngoten. Jadi maune ing dalem waktu subuh iku 10 salat. Satu waktu subuh nggih, satu waktu subuh 10 salatan. Terus waktu zuhur iku 10 salatan, 10 salat. Waktu asar iku 10 salat. Waktu maghrib iku 10 salat. Waktu isya iku 10 salat. Nah, totale pira? 50. Yes. Banjur disaleni. Disaleni ku artine diganti. Nggih, diganti. Sing asale 50 salatan diganti namung 5 salat. Mengkono iku jalaran oleh bola bali, bukan bulan bali nggih, tapi bola bali ngono tulisane. Oleh bola bali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuwun suda apa mau ngurangi nggih, nuwun suda ing Gusti Allah kasih kari 5 nggih, kasih kari 5 oleh bola bali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaping 9. Nek balik niku kaping 9 niku. Saben-saben saambalan diparingi pasudan 5. Jumlah pasudan dadi 45. Dadi ngeten, jumlah pasudan dadi 45. Nah, dadi wis tak critakno iki. Dadi critane niku nduk mbiyen ketika Isra Mi'raj. Ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan nglewati langit 1, langit 2, langit 3, langit 4, langit 5, po langit 7 terus teng Sidratul Muntaha. Ya. Untuk napa jenenge dawuh kon salat. Kanjeng Nabi ambek umate kon salat. Lah awale niku didhawuhi Gusti Allah 50. Lah Kanjeng Nabi niki wong pekewuhan nggih, Kanjeng Nabi wong pekewuhan. Didhawuhi ya nggih wis. Didhawuhi nggih Gusti. Akhire mandhap ketemu teng langit, duka langit 3 napa langit kalih ngoten nggih. Ketemu kalih Nabi Musa. Sinten? Nabi Musa. Yang mana Nabi Musa niku janjane pun wafat dereng. Sampun wafat. Ya, tapi ning langit iku mau nggih Nabi Musa mungkin dihidupke malih utawa mungkin rohe nggih. Nggih, ketemu kalian Nabi Musa. Akhirnya takoni, Muhammad,
piye didhawuhi apa mbek Gusti Allah, nggih kula diwajibno 50 salatan kagem kula kagem umat kula. Ya jare Nabi Musa, hah gak kuat. Umatmu ra kuat. Ngeten mawon sampean balik njaluk ngenyang ning Gusti Allah. Nggih, ngenyang ning Gusti Allah. Oh ngoten nggih tak balik. Akhire balik ngenyang ning Gusti Allah. Terus di diskon. Ya, diskone iki ya apa jenenge di diskon berarti 10% ya, diskon 10%. Sing asale pira? 50 dadi 45. Nggih, sing asale 50 dadi 45. Nah, baru mudhun malah takoni, pira saiki? 45. Isih ora kuat, balik meneh. Ngono iku bolak-balik. Sampai bolak-balik teng mriki disebutke pinten? 9 kali. Bolak-balik njaluk keringanan niku sampai 9 kali. Sing asale 50 tinggal 5. Pokoknya setiap kali dikurangi, setiap kali balik niku dikurangi 5 kados ngoten. Ngoten mawon ketika nggih takoni, "Garek pira?" 5. Isih ra kuat iku umat sampean saya ra kuat jare Kanjeng Nabi. Mumpun nah kula pun pekewuh. Wong sing asale 50 dadi 5 kon balik meneh iki. Ya pekewuh kula ning Gusti Allah. Ya wis. Alhamdulillah akhire napa garek 5 tok. Ya iki nunjukno bilih Nabi Musa sing pada saat itu Nabi Musa niki sudah wafat. Nggih, niku alhamdulillah iso manfaati kagem kula sampean. Ya, Nabi Musa pun wafat nggih janjane nggih. Ya, niku merga Kanjeng Nabi diperintah Nabi disuwun Nabi Musa untuk bolak-baleni supaya njaluk keringanan. Alhamdulillah akhirnya janjane 50 salatan dadi 5 salatan. Jadi ngoten kadang wong mati niku iso manfaati. Nggih. Ana saiki wong-wong Wahabi, wong-wong sing di luar Ahlussunnah wal Jamaah ngomong, "Apa wong mati jaluki tulung, wong mati ora iso ngeki manfaat, wong mati kuwi." Padahal sing wong mati niku wong mati sing waline Gusti Allah utawa nabine Gusti Allah. Nyatane iki Nabi Musa janjane sampun pecah tapi saged napa manfaati kagem kula sampean. Andekan saat itu Nabi Musa mboten ngekon balik nggih, mboten nyuwuh Kanjeng Nabi balik ning Gusti Allah kon napa njaluk keringanan sakniki nggih, mungkin setiap salate iki kaya tarawih ngene iki mau. Nggih, tarawih niki mau berarti kan berapa? 20 rakaat berarti 10 salatan nggih mboten. Subuh 10 rakaat salatan. Dadi subuh kaya wong tarawih ngono kuwi. Misalkan ngono. Utawa zuhur kaya wong tarawih ngono kuwi. Asar kaya wong tarawih. Isya, maghrib, isya ya kaya wong tarawih. Wah, untunge alhamdulillah Nabi Musa wau ngusulke kados ngoten, akhire Kanjeng Nabi njaluk keringanan sampai akhirnya dadi 5. Niku kudu disyukuri. Lah niki disebutke ingkang iku pramane padha syukura. Ya. Mungkin sing dimaksud mula padha syukura ngono. Dene oleh kaentengan tur ora sudu ganjarane. Jadi kita harus mensyukuri janjane 50 tapi akhirnya jadi 5. Tapi meskipun 5 salatan akan tetapi ganjarannya padha karo kaya padha karo 50 salatan. Setiap salatan dikali 10 kali lipat kebaikan niku. Ganjarane niku. Dadi kudu syukur sing akeh. Meskipun niki 5 tapi ganjarane ya ora suda. Ya isih padha karo ganjarane napa? Ganjarane 50 salatan. Jadi kapan Kanjeng Nabi mulai diwajibaken salat untuk dawuh kon wajib salat niku kapan? Nah iki disebutke titi mangsane artinya apa? Waktunya atau
nggih mangsa ngerti mangsa nggih titi mangsane oleh nampa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing fardune salat 5 iku bengine katimbalan tindak maring Baitul Maqdis sadurunge ngaleh maring Madinah Al Munawwarah kurang setahun setengah dawuh kurang 6 wulan. Jadi Kanjeng Nabi menerima dawuh untuk diwajibno fardune salat mau diwajibno salat 5 itu kapan? Yaitu ketika malam Kanjeng Nabi ditimbali Gusti Allah tindak maring Baitul Maqdis, yaitu Isra Mi'raj niku lho. Ya, dari Baitul Maqdis terus munggah langit pertama, lunggah sampai Sidratul Muntaha. Nah pada malam itu akhirnya Kanjeng Nabi niki didhawuhi kewajiban napa? Salat 5 waktu. Lah, kejadian Isra Mi'raj itu kapan? Ya, kejadian Isra Mi'raj itu kapan? Niku didhawuhke teng mriki bahwa kejadian Isra Mi'raj terjadi adalah ya 1 tahun sebelum hijrah maring Madinah. Berarti posisinya tesih teng posisinya Kanjeng Nabi tesih teng pundi? Teng nah sadurunge teng Madinah berarti tesih teng Makkah. Ojo kuwatir jawab sampean. Ya posisine napa Kanjeng Nabi tesih teng Makkah. Ya karena napa iku 1 tahun sebelum hijrah teng Madinah. Sadurunge didhawuhi Gusti Allah kan hijrah teng Madinah. Nah niku nak teng setunggal nggih teng sebagian riwayat niku nyebutaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj niku kan dalu. Nggih Kanjeng Nabi sare terus badhe niku nggih Kanjeng Nabi didhawuhi kan Isra Mi'raj. Lah ketika balik nek wong bar turu nggih nek wong bar turu niku biasane bantale isih hangat mboten? Isih hangat. Lah niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe Isra Mi'raj ya padahal perjalanan sangat jauh sekali niku. Ketika balik nggih teng sebagian riwayat disebutke bantalipun Kanjeng Nabi niku tesih hangat. Iki nunjukno bahwa Isra Mi'raj niku namung sediluk. Nggih. Namung napa? Sediluk. Tapi meskipun sediluk, tapi sing jenenge waktu niku kan hambane Gusti Allah, makhluke Gusti Allah mboten wektu. Jadi Gusti Allah niku terserah Gusti Allah. Waktu sing zahire secedak iso wae bagi sebagian orang niki di dawakno. Ya, di napa dawakno. Ya, ana kadang ana nggih lempit bumi. Lempit bumi ku apa? Ya ana wong sing perjalanan tuwebeh ditempuh janjane lumrahe niku 6 jam ditempuh cuman 1 jam. Nggih, niku napa lempit bumi. Ya, dadi niku kadang ya ana kualikane. Wektune janjane cedak tapi suwene pol. Ya iso-iso wae. Nggih. Terus nggih ngoten, waktu sing sempit kadang iso digawe napa-napa. Nggih, iso digawe longgar, dilonggarno Gusti Allah kagem sebagian orang. Ya, lah niku ana nggih sebagian riwayat, nggih sebagian ulama dulu niku salat maghrib, nggih salat maghrib macane nggih teng salate niku maca Al-Qur'an full. Nggih, maca Al-Qur'an full dan waktu maghrib belum selesai. Janjane nak lumrahe wong maca Qur'an full niku kan butuh beberapa jam. Mestine lumrahe maghrib iku ya ora bakal cukup iku. Tapi bagi sebagian orang yang mana sebagian orang niki mau diparingi karomah Gusti Allah saged napa waktu sing sithik niki diparingi barokah sehingga ngamal wakeh dilakoni dalam waktu yang sedikit. Nah, termasuk masalah mau napa Isra Mi'raj. Nggih. Jadi Isra Mi'raj yang waktu yang sedikit kayak ngono kuwi di Gusti Kanjeng Nabi Muhammad SAW diperjalanno sangat jauh sekali. Bayangno sangka Mekah ning Baitul Maqdis ning Palestina. Niku ya wadoh. Nggih. Wadohe pol iku. Terus badhe niku ning Palestina pol langit cap itu, pol Sidratul Muntaha. Niku nggih wadoh.
Ya. Coba yang langit Sabtu iku pira wis mbah wis. Ya wong-wong nang barat, wong-wong nang mbah Amerika mbah ndi iku ape lunga ning Mars ngono ae suwene pol. Ya ape ning bulan wis suwene pol, mbok iso mbok ora. Lah iki pol langit Sabtu. Dan itu mungkin saja. Ya iku mungkin saja. Jadi bukan termasuk sesuatu sing mboten masuk akal. Enggak, masih bisa diterima dengan akal. Nggih. Nggih. Jadi isih napa masuk akal, nggih isih masuk akal. Tapi di luar kebiasaan lumrahe. Nggih, di luar kebiasaan lumrahe. Lumrahe wong waktu semono ya gak iso tekan ndi adoh, nggih. Tapi iku iso sampai keliling nggih teng Baitul Maqdis, kemudian ya teng Sidratil Muntaha barang. Nggih. Mungkin saja, dan itu termasuk mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Definisi mukjizat itu napa? Sesuatu yang napa nulayani adat. Nulayani adat itu apa? Tidak seperti kebiasaane. Nggih. Lumrahe gak iso koyo ngono kuwi. Tapi masih pokoknya setiap mukjizat itu masih masuk akal. Artinya napa? Iku mungkin akli. Ya, mungkin akli masih bisa diterima oleh akal. Ya, tapi kebiasaannya yo, nah kita delok hukum kebiasaan atau hukum adi niku perkara sing mustahil. Tapi mungkin aja secara akli mungkin. Ya, karena kalau ndak mungkin akli yo gak bakal terjadi. Ya. Balik teng mriki. Lah dadi sebagian pendapat ya atau niki nak beliau ngendikan teng mriki sadurunge Isra Mi'raj niku sadurunge terjadine kapan? Sadurunge hijrah kacek 1 tahun. Tapi sebagian ulama mengatakan sebelum hijrah teng Madinah kaceke pinten 6 bulan. Saiki salat ingkang wajib pertama kali kayak dalam kurung ya kayak biasane. Salat ingkang wajib pertama kali salat subuh ing dalem iku dinane Lailatul Isra durung wajib awet memper yen Kanjeng Nabi oleh keterangan kawitane wajib salat iku salat zuhur dudu salat subuh. Jadi ngeten ya, ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da Isra Mi'raj nggih niku atau subuh niku Kanjeng Nabi nggih mboten langsung salat subuh mboten. Kenapa? Karena beliau mendapatkan keterangan bahwa wajib salat niku sing pertama niku sing kawitan niku adalah zuhur, bukan subuh. Maka mulaine salat nggih setelah entuk perintah niku wau mboten subuhe niku pas niku mboten. Nggih, tapi napa? Pas duhure lagi nglampahi salat. Paham nggih? Paham mboten? Ya. Tandane malaikat Jibril perlu arep mulang pertikele salat. Ya, utawa apa sesuatu sing di dalam salat iku kepiye? Carane salat, kefiye salat iku piye? Nah, jadi niku malaikat Jibril iku bareng Kanjeng Nabi entuk dawuh kon salat 5 waktu. Akhirnya malaikat Jibril ngwarai Kanjeng Nabi cara-carane salat kepiye, pertikele salat napa wae sing ning jero salat niku diwarai teng mriku. Ing mongko banjur ngawiti mulang pertikele salat zuhur. Nah, terus akhirnya malaikat Jibril iki mulai mengajari Kanjeng Nabi ya pertikele salat zuhur. Jero-jerone salat zuhur apa niku lah ya apa-apa yang ada di dalam salat zuhur niku. Jadi salat zuhur iku kawitane salat ingkang zahir sak jerone mangsa maujud agama Islam. Jadi nek pemene ana sing takok, salat apa yang pertama kali diwajibkan? Jawabannya apa? Salat zuhur. Ya. Jadi salat zuhur iku kawitane salat ingkang zahir. Ingkang zahir iku ingkang jelas, nggih. Ya. Sak jerone mangsa maujud agama Islam. Nggih. Niku salat zuhur. Mulane kawitane salat iku salat zuhur. Oleh karena itu karena zuhur iku sing kawitane maka
memulaine salat niku ya mulaine saka zuhur. Sampe nek kon ngitung ora kok subuh sik, subuh zuhur mboten, tapi zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ya ngoten nggih. Krana aweh isyarah yen agamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal zahir tur ngungkuli sakabehane agama. Lah niku nggih faedahe atau isyarahe kenapa kok salat pertama kali sing diwajibno adalah zuhur? Iki ngeki isyarah bahwa agamane Kanjeng Nabi bakal zuhur. Zuhur iku artinya apa? Ketok, jelas. Nggih. Agamane Kanjeng Nabi bakal zahir, bakal ketok, bakal jelas tur ngungkuli sakabehane agama. Daripada agama-agama liya, iki agamane Kanjeng Nabi akhirnya lebih unggul dan lebih ketok. Nggih. Ya bahkan nggih, tidak hanya lebih unggul saja kan, tapi sudah menasakh agama-agama yang lain. Ndak biyen agama Nasrani oleh nggih, agama Yahudi oleh nggih. Tapi begitu Islam sudah datang, Kanjeng Nabi pun nabi akhir zaman pun rawuh, pun diutus, akhirnya agama Islam niki agama yang hanya satu-satunya agama yang boleh dianut oleh manusia. Sing saliyane ora oleh. Ya, dadi syariate Kanjeng Nabi wis mbusek syariat-syariat sing liyane. Termasuk syariat Nabi Isa, syariat Nabi Musa, ya wonten ing Taurat, syariat Nabi Isa, wonten ing Injil. Niku wis dibusek niku wis ora kanggo niku. Nah, sakniki nek ana wong nggih nganggep nduk biyen kan agama Nasrani oleh. Iya nduk biyen sadurunge ana Islam, sawise Islam ya Nasrani wis gak oleh, kudu masuk ning agama Islam. Dan ajaran-ajaran yang ada di dalam napa Injil, ajaran-ajaran yang ada di dalam Taurat nduk biyen ya mulangno, ya ngajarno pilih besok bakal ana nabi akhir zaman. Nek teko nabi akhir zaman iku ngikuti ya. Nah niku wonten teng ajaran-ajaran Injil, ajaran Taurat. Nggih, dadi aja ragu nggih nyebut agama Nasrani, agama Kristen utawa agama Yahudi nggih niku sebagai agama sing sesat. Aja ragu. Nggih iku jelas sesate. Ya, nggih jelas napa? Sesate. Sing bener hanya satu-satunya agama yang benar adalah agama napa? Islam. Balik. Lir kaya zahire salat zuhur ngungkuli sakabehane, sakabehe salat kabeh. Ya, iku ngoten. Saiki ibadah sadurunge nampa perintah salat. Iki kayak dalam kurung nggih, sampean kayak dalam kurung. Saiki pertanyaane, sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nampi napa kewajiban salat niku, terus napa ibadah Kanjeng Nabi napa? Ya, lagi dijawab teng mriki. Lan Kanjeng Nabi sadurunge nampa perintahan salat 5, perintahan salat 5 iku oleh ngibadah kelawan tafakkur. Kelawan apa? Tafakkur, mikir-mikir makhluke Gusti Allah. Ana gunung kok indah kaya ngene iki. Ya ana makhluk kok kuwate ngene iki. Nggih, mikir-mikir. Nah, tafakkur iku termasuk ibadah. Nggih, tafakkur sing napa nunjukno keagungane Gusti Allah niku termasuk napa ibadah. Mikir ya misalnya iku oleh ibadah kelawan tafakkur, mikir ing dalem semua barang ingkang wis den gawe dening Allah taala. Nah, jadi mikir-mikir semua barang sing wis digawe Gusti Allah, betapa agungnya Gusti Allah sing gawe, sing nyiptakno barang-barang sing luar biasa niki. Oleh mikir ana ing dalem jerone guwane nggih ana nene ku ing dalem jerone guwane Gunung Hira, ing dalem jerone guwane Gunung Hira. Dadi tak mikir-mikir Kanjeng Nabi niku nggih niku ning jerone Gunung Hira. Dadi gununge jenenge Gunung Hira, terus ning kono ana guwa. Atau istilah judulnya Guru Hira. Guwane Gunung Hira. Lah mikir-mikire Kanjeng Nabi ning kono, mulane nduk biyen nduk ingine jelasno bahwa Kanjeng Nabi niku seneng uzlah. Ya, uzlah ning kono iku nyepi mboten kok meratapi nasib kaya sampean tek uzlah niku. Wah, mboten.
Ya, ya tapi napa uzlah niku krana mikir-mikir nggih, mikir-mikir ing dalam semua barang sing wis diciptakno dening Gusti Allah. Terus badan niku sak badane kalimat Gunung Hira nggih, Gunung Hira iku sampean kaya tanda panah munggah TI tambahan niki wonten sing sakot, wonten sing tiba niki. Mboten ditulis, kelewat ditulis. Ya. Kayak tulisan lan mulya ake dayuh-dayuh Kanjeng Nabi, lan mulya ake dayuh-dayuh Kanjeng Nabi milih olehe ibadah nang guwane Gunung Hira. Rene ya, lan mulyaake dayuh-dayuh. Ngerti dayuh nggih? Apa dayuh? Tamu-tamu. Lan mulyaake dayuh-dayuh Kanjeng Nabi milih olehe ibadah nang guwane Gunung Hira. Ora kersa liyane. Lagian ngono, iki ngisore ora kersa liyane. Dadi nggih, dadi oleh mikir-mikir Kanjeng Nabi niku nggih teng Gua Hira niku. Nah, kadang niku Kanjeng Nabi teng Gua Hira niku nggih nampi tamu juga. Nggih. Ya, dadi nggih niku ngoten. Lah nampi tamu ya juga ngibadah juga. Dayo-dayoe niku mau. Ya, ditampi ning Gua Hira, ora kersa liyane. Krana kenapa kok ning Gua Hira? Nggih, kenapa kok ning Gua Hira? Krana Gunung Hira iku ana benere Ka'bah. Ana benere Ka'bah iku maksudnya ngeten, ana ya kencenge Ka'bah, ngono iku ya. Ana benere Ka'bah iku ana kencenge Ka'bah. Artine napa? Wong kok posisine nggih manggon ning Gua Hira niku iso ningali Ka'bah kon dhuwur. Nggih, ngoten nggih paham ya. Jadi wong kok manggon ning Gua Hira mau niku iso ketok Ka'bah. Kenapa? Karena Gunung Hira niki niku posisine cer ambekan Ka'bah, iso delok. Lah ing mongko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam demenane ningali Ka'bah. Nah, yang disukai dening Kanjeng Nabi niku napa? Ningali Ka'bah. Niku ya termasuk ibadah juga niku. Ningali Ka'bah. Kanjeng Nabi seneng ambek ningali Ka'bah. Mulane uzlae ning Gua Hira. Jadi ya bayangno sampean bayangno ning Gua Hira niku ora terus badan niku tengok-tengok ning kono ambek delok Ka'bah. Kon dhuwur ambek delok Ka'bah. Ambek mikir-mikir ning makhluke Gusti Allah. Wah, sadune pol ya. Banjur den wajibaken Kanjeng Nabi lan umate salat ing dalem bengi. Ana salate nggih. Salat lan umate salat ing dalem bengi nuli disaleni salat 5. Nah, dadi ya setelah niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih wajibaken salat ing dalem bengi. Nggih, mungkin pada malam hari ya salat mungkin nggih ngoten. Terus badhe niku disaleni diganti dengan salat 5 waktu. Wallahu alam. Terus saiki salat ibadah kang luwih utama kayak dalam kurung meneh, ya dalam kurung sing kotak ya. Salat ngibadah kang luwih utama iku salat luwih utamane ngibadah kang den lakoni badan kang zahir. Jadi anggota zahir kita niki, anggota tubuh zahir kita niki yo nglakoni ibadah. Kadang nglakoni poso, kadang nglakoni zakat, kadang nulung wong liya nggih. Kan wakeh nggih. Nah, termasuk salat juga ibadah zahir. Lah, teng iki disebutno bahwa salat iku luweh utama-utamane ibadah sing bangsa zahir. Ya, sampean nglakoni ibadah-ibadah sing bangsa zahir, sing paling utama adalah napa? Salat. Nah, setelah sholat apa? Nuli puasa. Nuli puasa. Nah, alhamdulillah niki kita nggih di bulan Ramadan kita nggih berarti saged nglampahi sholat, yang mana sholat adalah utama-utamane ibadah anggota zahir. Terus badhe niku puasa yang ngono kuwi. Niki iso dilakoni ning bulan Ramadan niki. Jadi alhamdulillah
dalam bulan niki kita nglakoni dua perkara sing luwih utama-utamane ibadah perkara kang zahir nggih. Jadi urutane pripun mau? Salat. Badhe niku napa? Poso. Nuli puasa, nuli haji. Badhe niku nuli zakat. Ya, iki urutane keutamaane ngoten nggih. Fardune salat luwih utamane fardu. Nah, sunnate salat luwih utamane sunnah. Nggih. Jadi salat-salat fardu terus badhe niku napa jenenge nggih salat-salat sing fardu iku adalah ya nek dibandingno salat-salat apa bandingno ibadah-ibadah liya sing fardu maka berarti salat sing fardu niku luwih utama nggih. Begitu pula ibadah-ibadah liya sing sunnah nggih iku nek dibanding ibadah sunnah daripada salat iku adalah luwih utama salat sunnah daripada ibadah-ibadah liya sing sifatnya napa sunnah niku wau. Jadi ngoten nggih. Lan luwih utamane pira-pira salat iku salat Jumat. Nah, sakniki antar salat fardu ini kan kathah nggih. Salat fardu niku kan kathah. Nah, niki nggih ana KCE ana urutan-urutane. Apa wae urutane iki? Lan luwih utamane pira-pira salat iku salat Jumat. Pertama, sing paling utama adalah napa? Salat Jumat. Badhe niku nuli salat asare Jumat. Badhe niku asare Jumat iki nomor loro ya. Nuli salat asare liyane dina Jumat. Sampeyan kayak tambahan niku. Nuli nggih. Nuli salat asare kayak iya ya, kayak tambahan salat tapi asare kayak iya. Nuli salat asare liyane dina Jumat. Iki sing nomor 3 ya. Pertama mau salat Jumat, terus badhe niku asare Jumat, terus badhe niku salat asare saliyane dina Jumat. Terus mongko nuli, tambahan mongko sadurunge nuli. Mongko nuli salat subuh ing dalem dina Jumat. Mongko nuli salat subuh ing dalem dina Jumat. Dadi balene urutane pripun? 1 salat Jumat, nomor 2 asare dina Jumat, nomor 3 asare saliyane Jumat. Terus badhe niku subuh ing dalem dina Jumat. Iki nomor 4 ya. Terus nomor 5 nuli salat subuh kang ora dina Jumat. Nggih, nuli salat subuh kang ora dina Jumat. Liyane kalimat liyane sampean ganti. Ya kang ora dina Jumat. Jadi bar salat subuh Jumat mau terus setelah itu adalah salat subuh sak liyane dina Jumat. Ya kang ora dina Jumat. Mongko keri-keri salat Isya. Nah, setelah itu adalah salat Isya. Salat Isya ya padha wae kabeh iki. Banjur salat zuhur. Banjur salat maghrib. Miturut zahire kaya miturut zahire dawuhe para ulama. Nah, salat telu kasebut yaiku napa Isya, zuhur, maghrib iku padha bae ora ana kaceke dina Jumat utawa ora dina Jumat. Yes, belineh. Ayo urutane. Nggih. Urutane napa? Ya, sesuai dengan urutannya yang paling utama di antara salat-salat fardu niku napa? Pertama salat Jumat. Terus badhe niku asare salat Jumat. Ya. Terus badhe niku asare saliyane salat saliyane dina Jumat. Terus nomor 4 subuhe dina Jumat. Terus nomor 5 apa? Nomor 5 subuhe saliyane Jumat. Terus nomor 6 iki rata kabeh ya sejajar niki. Yaiku apa salat Isya. Ora rata. Jadi banjur salat Isya. Nggih banjur salat Isya, banjur salat zuhur, banjur salat maghrib. Lah, salat Isya, salat zuhur, salat maghrib iku mau urutane ngoten nggih. Ya, salat Isya utamane iku terus badhe salat zuhur, utamane iku terus badhe niku salat maghrib. Lah niki telu salat niki ora ana
perincian mbuh ning dina Jumat utawa ning liyane dina Jumat iku padha kabeh. Tapi nek asar ambekan subuh mau iku dibedakno. Ya, asare dina Jumat iku luwih utama daripada asare saliyane dina Jumat. Subuhe dina Jumat luwih utama daripada subuhe saliyane dina Jumat. Tapi nek zuhur, nek isya, zuhur, maghrib padha kabeh. Mbah Jumat, mbah liyane Jumat iku padha kabeh. Nah, iku ana iku ya. Salat telu kasebut isya zuhur maghrib iku padha bae ora ana kacake dina Jumat utawa ora dina Jumat. Ya, alhamdulillah niki sampun khatam kitab pelanggarane salat. Niki muga-muga saged manfaat nggih, saged diamalaken apa sing di jelasaken wonten ing kitab menika. Mugi-mugi nggih kita keloberan barokah Mbah Asnawi, keluberan barokah napa para ulama-ulama Nusantara nggih, keluberan barokah para guru nggih. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.